nali luwih besar. Oh ngono. Ya. Mula pamundhute utawa panyuwune Bu Wisnu sekeluarga sedaya para tamu undangan kasuwun jenak pinarak ngantos sak rampunging pahargyaning dalu menika. Iya. Ya kejaba saka kuwi supaya luwih gayeng, supaya luwih regeng iki ya ana bintang tamune. Mosok. Ya kuwi yen ra kleru lek mantep karo Tera Sudira TA TV. Wah. Lagi iki awake dhewe pethuk. Diaturi munggah panggung ning kula suwun nggih ngeling-eling karya besare Mbah Karno Kade sing pernah viral di tahun 80-an ya kuwi tembange rewel. Oh rewel. Ngene salah, ngono salah, rewel. Mengko ben dipandhegane karo Mbak Tri Hastuti Retnawati. Nggih ngormati karo lek mantep karo Mbak Tera Sudira. Ya Ca, diaturake rewel karya besar Mbah Karno Kade. Dados. Ciciripun nyuwun pangapunten Mbah Karno pancen ya niki sing nabuhi malah do urung lair niku. Tahun 80-an niku kula dereng pomone 83 kula sik umur 2 tahun. Ha iya. Sugeng dalu lek mantep. Sugeng dalu Mbak Limbo kalian Ibu Cange. Nggih, sugeng dalu Mas Tera Sudira. Nggih, sugeng dalu Mama Cange kalian Kakak Limbo. Iya. Nggih. Bos Yoyok dangu mboten kepanggih. Nggih. Gantenge saiki. Lah, tenan. Saya tambah sumunar ya Mas Tera ya. Kandhane kok wis tenan. Sing gumun kuwi kalih jenengan niku Mas Tera. Lah wonten apa? Seragame SD. Nggih. Kaos kakinya sitok putih, sitok ireng. Wah, niki wau ceritane nyaut teng musala ngajengan. Lah terus kula niku teng musala niku to Bos Yoyok kelingan kalih Pak Ustad. Nggih. Nate ngendika tinggalkan yang buruk ambillah yang baik ngono. Dilalah kaos kula sing putih niki ra diletek kula njiko sing ireng. Ngoten lho Bos. Berarti maling kowe iki. Nggih. Maknane mboten ngoten niku. Tegese tinggalkan yang buruk itu tegese tingkah laku yang buruk. Yang baik itu tegese perilaku yang baik. Nggih, pangapunten saderenge. Dalu menika nderek latihan Bos Yoyok. Nggih. Nderek latihan kalian nderek Mangayu Bagyo nderek Bingah. Nggih. Kitaranipun Ananda Krisna Mas Tera. Krisna Rizky Vihartama. Ya, putra saking Bapak Tri. Tri Haraharno, SKM MKes kalian Ibu Dokter Wisnu Retnaningsih MH. Nah, nggih. Gelare kathah ya Mas Tera ya. Kathah. Nek gelarmu apa Mas Tera? Gelarku kuwi Tera Sudira SAG MAG MCK. Mboten elek dhewe sing mburi dhewe. Nah, nggih. Dalu menika nderek Bingah. Mugi-mugi nanti akan menjadi laki-laki yang anak yang soleh Tera, berbakti kepada orang tua, agama, nusa dan bangsa. Amin. Nggih.
Bos Yoyo. Dalem nggih. Niki kan selain pementasan wayang saking panjenengan, kalian menika wonten terobosan baru mengke wonten hadiah ingkang sampun dicepakaken wonten ngajeng menika. Wonten bebingah hadiahipun komplit-komplitan. Nggih. Antasipun setunggal wonten televisi komplit sak remote-ipun. Wah, nggih. Nomor kalih wonten ali-ali komplit sak drijinipun. Nggih. Nah, Apa enek kuwi? Lho, enten niku tiruan kok. Nomor 3 mengke wonten kalung komplit sak gulunipun. Nggih. Nggih, kagem Mas Tera wonten kacamata Komplit sak matanipun. Nggih. Nggih. Mangke dipun aturaken lan kula suwun hadiah yang istimewa yang bisa Napa? mangke malah dipun papanaken wonten goro-goro. Oh, Oh, nggih. ngaten. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Supados sing mirsani kersa nenggo. Nggih, ngaten. Monggo. Nggih, nggih. Sinambi kalian dahar menika Bos Yoyo. Jane kula niku teng mriki pengen kados De Krisna iki lho. Pengen dikitanke. Iya lah aku urung lho, Pak. Kowe kancane Dik Krisna to? Heeh. Kanca SD to? Kanca SD, tapi beda kelas. Dhek munggah aku ora tau munggah. Dik Krisna pinter. Pinter. Kowe ra munggah mergane apa? Aku jane ya pinter ning aku mergo nyenengi guruku. Lah kowe cah SD kok nyenengi gurune ya ora kena ngono kuwi kok. Lah iya. Cah SD kok raine rai tuwa lho kowe. Lah iya, iki memang modele ngono kok. Lah ya kowe pengen dikitanke. Heeh lho. Wah, nek Dik Krisna kitane beda kok. Oh, Yo ngono kitan ya? modern nganggo laser no. Wah, iya. Nggih, bapak ibuke ya dokter. Iya, kok nganggo laser. Nggih, entake pirang juta, Walah, Pak. kowe ra kuat kowe. Oh. Kowe koyo nganggo laser sing beda piye? Laser apa aku? Senter no, Dek. Sentri kok kadoan tok ngono kae. Ya ora iso kekethok no kok ya. Iso kethok. Sak ngisore piye nganggo gunting ya ora apa-apa. Oh iya, Mm-mm. guntingnya gunting apa aku? Gunting tanduran no ya. Dadi engko dikethok dadine tetean. Lah, ora weh sing gratis weh, gratis. Sing gratis nilik Gino. Lek gino ngarepan kae. Iya. Apa? Gerbangnya dibuka dek duwe kirik ning ngono. Oh. Heeh. Terus? Dadi kowe engko pas anu kirike mlayu langsung buka celana langsung dicokotke kirik ngono. Wah, lah entek kabeh aku piye no, Pak? Wah, Lah jarene kowe wingi doyak kirik ya seneng. iya, aku jarene bos Yoyo kuwi to, Lek kowe nek dioyak kirik ngono kuwi sikapmu kuwi kudu ndodok. Oh, ndodok. Lah Iya. kowe kula terapke nggih. Nggih. Bos Yoyo pas enten kirik ngoyak aku guguk ngono kuwi aku ndodok. Ndodok, terus Lah kirik- tak kira kirike iki ya bablas ngono. Lah kok aku malah ditumpaki to. Lah kowe dikira kirik wedok ya ya. Oh, lah iya, nglangkane kok gegerku rasane anyep kae. Ning ya seneng. Iya. Iya, iki. Iki rasa kesuwen Mas Tera. Hadiahe sing sesi iki wis ditunggu-tunggu. Oh nggih. Ya. Bos Yoyo niki kula tak teng hadiah riyen. Monggo, Nggih, monggo. neng hadiah Kajenge rumiyin. kanca-kanca niki daru Ya. nggih. Nggih. Jenengan praktitisaken magepokan kalian Durpres. Nggih, matur suwun. Hadiahipun antasipun wonten kalih dasa hadiah. Nah, iki sing sesi limbukan ditung 10 sik Mas Tera. Oh iya, iya Pak kok. Ya. Iki sing syaratnya gampang sih ya Mas Tera. Syaratnya gampang sangat. Ya, Nggih. iki nganggo bahasa Indonesia. Syaratnya gampang, siapa yang membawa uang paling letek. Nah, monggo siapa yang membawa uang paling letek langsung dibawa maju ke depan. Nggih. Ya. Mbok menawa Mbok teng menawa. kantongane Ya. niku Nggih. wonten sing ketelisipan Nggih, atau monggo. Siapa yang membawa uang paling ledak? Nggih. Monggo. Kagem para tamu. Nek sinden karo para niaga ya ampun, mosok sinden karo niaga kok duwite letek genah ra payu disimpen. Wah, anak buahe Bos Yoyo dite anyar kabeh no. Bos yo genah engko abang kabeh nu kok. Lah, Rene sing iya. letek. Monggo ya, yang membawa uang paling letek. Langsung maju ke depan, uangnya tunjukkan, langsung kita kasih Mas Tera. Yo. Nah, monggo. Monggo. Piye, Yo. Lek? Kuwi lho iya kuwi apa kuwi? Monggo wonten. Lah niki lho hadiah wis akeh banget. Monggo Yo, Pak. nggih, katuran monggo, pinara, Pak. Ngapunten, Pak. Nggih. Nggih. Katuran pinara. Pokoke iki digawe guyub kabeh ya Mas Tera ya. Yo, yo, Hadiah yo. Akeh tenan. Setunggal wonten kalih. Nah. Ngapunten nggih, Pak. Eh. Nggih, nggih, Nah, nggih, pokoke nggih. langsung didum cepet ngono Mas Tira ya. Ya. Nggih sepokoke. Monggo mriki Pak. Ngapunten, Aturan mboten Bapak. napa-napa Pak Monggo, mriki Pak. nggih, Nggih, mboten nggih. napa-napa Monggo, mriki. monggo, nggih. Niki saking Pokoso nggih. Pokoso saking keluarga Nggih, monggo Bu. Wah, Nggih. didudutke duwite Nggih, kaya mbok nggih, nggih sekedap Pak, mengke para niaga ingkang biji Pak, nggih. Nggih. Tingkat keletekannya mengke para niaga kalih wiraswara mriku Nggih. Pak. Nggih mriki Pak. Nggih monggo pinara. Yang wis deh akeh ya Tir ya, ternyata ya Tir ya. Nggih, monggo. Lah. Iya. Nggih, Pun. Mangke nek pun kebak mang ngendika langsung budalke nggih. Nggih. Kaya bis. Nggih. Oke, nggih, monggo pinara wonten nginggil.
Nah, iki Mas. Uja oke tenan nih Mas Tirayo. Tesih wonten iki? Nggih. Wah, ternyata sing pengen tuh hadiah ya akeh tenan. Heeh, monggo. Nggih, sampun, nggih. Mriki, mun cekap nggih. Niki rumiyin nggih. Niki rumiyin nggih. Nggih, niki rumiyin. Nggih. Mun mriki rumiyin, niki rumiyin. Niki, keruntelan mriki kalih kula mriki. Nggih. Dipun mirengaken nggih. Jadi mohon didengarkan untuk perintahnya. Ya. Jadi tadi perintahnya adalah siapa yang membawa uang paling letek. Ya. Ya, sekali lagi siapa yang membawa uang paling letek. Nggih. Jadi yang letek bukan uangnya tapi yang membawa. Waduh. Monggo, Nek menawi memang ngapunten lho niki. ngapunten niki, Nggih. menawi rumaos letek tasih wonten nginggil panggung. Nggih. Mboten napa-napa langsung diparingi hadiah. Nggih. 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 Niki rumaos letek sedanten. Oh ngaten. Bapak rumaos letek, Pak. Oh nggih. Ibu rumah letek mboten? Oh nggih. Nggih. Bapak nyuwun pangapunten. Nggih letek banget mambu niki, Mang. Piyayi kok jujur-jujur Lah ya. ya, nek Iya. pengen mboten mampu mengke diinget, Pak. Iya. Nggih. Pripun ya? Glowing sithik. Oh, Glowing sithik. Nggih. Lah iki yang putri. Yang Lah, putri. Iya, iki Nggih, dhisik kita- nome kaya Sahrini iki. Kandhani kita kehadiran Mama Dedeh Tera. Oh, alah. Curhat yuk. Yuk. Iya. Pripun yang putri? Nggih. Nyuwun pangapunten napa letek ya? Oh letek. Letek. Aku jane ya ora wani lho, Dir Aku ya. ora wani. Iya. Lah niki Oh, bapak. piyayi nganggo jas kaya ngene kok letek ya ora mungkin. Ora mungkin. Oh, lah Hmm. nggih. Letek mboten, Eyang? Gaul. Oh, gaul. Piyayi kene iki gaul-gaul. Iya, iki. Pangapunten, Jadi. bagi tesih nem iki. Nggih, nggih. Mas, jenengan rumaos letek mboten? Kucel. Oh, kucel. Kucel. Nggih, nggih, nggih. Kok suwe-suwe kok kaya kumbahan ya? Iya. Nggih, Nggih. ngapunten Bapak niki mungkin nek dikinten keladuk kurang Nggih, nggih. duga. Nggih. Jenengan napa rumaos Letek. letek? Nggih. Nggih wong dereng mandi. Oh, dereng nggih. mandi nggih. Nggih, Bapak Ibu, kita hari ini mendapatkan yaitu pengunjung paling letek Letek. ya. nggih. Nanti hadiahnya adalah seperangkat alat mandi, ada handuk, sabun dan pasta gigi. Betul. Dan untuk handuknya ini handuk elektrik. Ya. Cara penggunaannya cukup ditempelkan di tengah, nanti akan mencari bagian yang basah dengan sendiri. Iya. Ya, nanti terutama sing tengah niku nguyele ra didangu niku. Oke, diparingke Tera ya. Monggo, Ya. ingkang niki nggih Mas. Nggih. Nggih. Wow, letekipun pundi? Pundi Pak? Setunggal-setunggal artanipun. Nggih, artanipun Nggih. paling- Ya, iki jane ora letek ning diwel-wel gen supaya letek. Ya wis ora apa-apa, ora kurang cara. Lah, lah, Bapak ya iki- padha. Ibu iki Piye, Tir? dite mambu brambang iki. Nggih, Nggih. niki yang nggih. Nggih, engko. Niki nggih letek niki. Nyuwun pangapunten Bapak menika ingkang ngajeng kaca tinggal iki Tir iki kena eksekutif muda Tir. Ijek nyimpen duit 50. Ya, 50 rupiah kaya ngene iki. Lah niku tes Kayak ambune minyak pet. Nggih, Pak. tinggi jimat niku, Pak. Nggih. Engko. Kok- Niki kolek- altone sinten wau? Nggih. Nggih. Pun, nggih. Dan niki di anak nggih tunggal-tunggal pamane. Monggo. Diaturke nggih. Nggih, Nggih. pokoke iki ditum kabeh itu hadiah. Nggih, monggo. Nggih. Dengan sing alit. Oh nggih, engko niki enten. Nggih. Sandal. Sandale Mbak Kesi ngapunten ya, Mbak. Nggih, monggo. Niki jam tembok komplit sak temboke niki monggo. Nggih. Meniki enten setrika ngagem remote, mungkin Nah. saged nyetrika kanthi jarak 12 kilometer, Pak. Nggih. Lah nek gosong piye? tanggungane dhewe no. Nah, Ya, sampun. Pun. Oh, adik dereng. Adik payung toh? Nggih, payung nggih, Dik. Adik payung. Nggih, mengki saged nggih ojek payung. Nggih. Niku ora pijet lho. Nggih. Boten, Bos. Monggo foto rumiyin kagem bukti deng kepolisian. Monggo. Rumah Kok samu. kepolisian piye? Oh ya Dik maksudnya dienggo album kok ya. Kok kira maling. Iya. nggih. Ingkang foto wonten pundi? Oh, kono. Ah, nggih, ingkang foto menika. Nggih, Nggih. Selamat pokoke bengi iki tum-tum hadiah Mas Tera ya. Nggih. Nyun pangestu kagem Dik Krisna nggih, Nyun Bapak pangestu Ibu. kagem Dik Krisna. Nggih, Nanti- selamat menempuh bentuk baru. Nggih. Oh bentuknya anyar to, Tir? Apik no kono. Oke, monggo katuran winara. Nggih, monggo, matur sembah matur nuwun. suwun, Jan. nggih. Seneng ya Tir ya bengi Ya. iki nonton Nggih. nggih wayang niki Mbak Limbo kalian bocah ange kalih tum-tum hadiah nggih. Nggih, monggo ndherekaken. Nggih. Matur nuwun nggih. Ah.
Nggih niki ingkang sebagian sampun diaturaken niki Bos Yoyo. Nggih dipun selani tembang riyin. Leres. Mangke dipun aturaken. Hadiah malih. Lah nggih niki artis semua ini. Nggih. Mangke mangkancani ngoten niku. Nggih, nggih. Kaya apa? Genduk Umi Habibah ya nduk wis rampung le Mam ya. Nah, sumenengo yo. Ayo tukung-tukung nggih ngurmati. Jenengan ngancani lho tetep lho nggih. Nggih, nggih, siap. Engkang pundi Bos? Mangke lek jumeneng lak ketinggal. Oh, ngaten. Nggih. Ya, Nduk. Mirsani wayang golek hiburan ana bejane awak entuk door prize. Wah iya. Wis matur nuwun dumateng Bu Wisnu sekalian. Mugi-mugi tansah pinaringan murah rejeki. Mangkene dana rasa luar biasa. Nduk Umi. Dalem, Pak Dalam. Nggih, luar biasa. Ya ri palungguhan iki nembang sing apik ning sadurunge nembang ya nganggo subasita, nganggo tata krama matur sik karo para lenggah. Mligine ingkang kagungan hajat Pak Tri Raharno karo Bu Wisnu sumrambahe aja nganti keri ya kuwi para subscriber Kuntadi Channel sing nresnani karo panjenengan sing diwadhahi ning komunitas Umi Mania. Wah iya. Ya Nduk, omong Nduk. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu ingkang napa? mirsani Nggih. ringgit dalu menika. Nggih, nggih. Suarane apik ya. Kula ngaturaken panuwun Pak, Bu. Nggih. Panjenengan sampun kersa mengapresiasi khususipun dumateng Pak Tri Raharno. Raharno Nggih. kalian Ibu Wisnu. Nggih. Matur nuwun panjenengan sampun kersa nanggap Pak Cahya Kuntadi sak kula sak rencang. Nggih. Mugi-mugi anggenipun panjenengan gadah damel kagungan damel, kagungan damel. Mugi-mugi tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Rezeki ingkang banyu mili. Oh, Amin. Nggih. Tak kira banyu langit lho mau. Di kempot kuwi. Malah tembang ora. Kalian mugi-mugi adik ingkang nembe dikitan mugi-mugi cepet garing. Sik kaya pemean wae to kok. Kok penak men. Kok cepet garing terus dintasi. Lah ngono lho. Mun aku wis dhisik teles terus iki kok. Lah iya. Dir, kowe nek anu ngene iki piye kira-kira ngerti Wanudya kaya ngene iki piye? Kula tak kenalan nggih. Oh boleh, ngomong ketemu kok ya. Iki kanca SD ya. Kanca SD. Iki karo Cocok Tir nek engko piyayong loro iso dadi bebojoan. Bebrayan lah. Bebrayan iku anake dhuwur-dhuwur kae engko. Anake iki iso cilik-cilik 5. Engko nek adus ki penak. Lah piye? Lebokke ember kari ngopi kok. Tenan iki. Dikenalan sik Mas Tera coba. Nggih, tepangaken. Asma Kanca sinten? SD iki. Paring asma sinten ngono. Paring asma sinten? Kula Umi. Oh, Umi. Lah. Berarti niki Abi nggih ta. Soale Abi le Umi niku jodoh. Sinten? Lah niki Abi. Kula niki Alah Umi. no. Lah napa? Lah niki pancen Umi. Nggih. Lah niki gandeng lemu babi niki. Oh. Lah. Ampun. Nek niki mboten Mboten. babi Mbak Limbuk menika awujud genjik. Tesih anakan kula, Bos. Nggih. Dereng patut nek dibelah. Ya, nggih. Dek, Mbak Umi. Umi niku tasih kuliah sekolah napa sampun nyambut damel? Tembe mlebet kuliah niki. Oh, nembe mlebet. Mlebete separuh napa pun full ngoten? Maksud iki tesih pendaftaran apa pun semester iya. pinten? Tesih pendaftaran. Oh, saya pendaftaran. cuma mahasiswa baru. Nggih. Kuliah wonten pundi? Wonten isi Surakarta. Oh, pun isi pinten wulan. Napa? Lah mau jarene isi. Lambemu lho. Lah apa to? Iki isi ki Institut Seni Indonesia. Oh, lho. alah yang seni Indonesia.
Kula nggih isi kok ora tau ketemu nggih. Lah kowe ngendi sing ndi? Aku isi going. Gampang nek ndi. Iya, ini nek Nyawang Pasuryani piye Mas Tira cocok karo Mas Tira? Asli pundi jenengan Dik Umi? Kula Pulung Ponorogo. Oh, Ponorogo. wis tak batin aku. Kowe nek ngapeli rada adoh. Iya, aku neng kono aku wedi dadak sate no aku. Nggih. Nggih, monggo. Monggo, Aturaken. Cobi larasipun Malik Pelok Mas Daryanto. Karya Ki Sukron Suwondo ingkang sampun viral Sambung Wanci Dalu. Nah, Nggih, monggo. Sambung Wanci Dalu dening putunipun Mbah Sukron nggih pun genduk Umi Hafifah. Niku dilatar belakangi gandeng nuwun sewu pas sinden nang panggung lak pisah kali bojo. Oh, Itulah kesempatan untuk sambung rasa melalui HP dengan pria idamannya tapi bukan suaminya. Oh, alah. Kalau terus Cocok. SMS. SMS itu yang bener surat menuju surga. Oh, ngaten. Yen nganti di apa tampa negatif akhirnya SMS surat menuju selingkuh. Waduh, cocok nih. Makanya kula aplikasi ngoten niku mboten cocok niki Mbak Limbo, aplikasi-aplikasi. Apalagi aplikasi sing anyar niku sing jenenge Mlicet kuwi Tira, aku ora seneng aku. Micet. Lho, wah, mungkin pripun to, Bos? Mlicet lho Sing bener Bos ya napa wau? Micet. Nah, kulino ngenggo kok Bos ya. Ora yakin ra tau aku. Aku ndelok tok. Aduh. Pokoknya pengguna sekitar kok. Oh iya. Pokoknya nyantol apa ora iki, nyantol apa ora ngono ya Tira ya. Dek Umi napa nggih teng micet? Boten. OnlyFans kok nggih. Malah aku. Monggo. Wong guyu iki. Guyu, kulino nonton guyu banter banget. Sing demung wah, bolak men koleksi. Ya jeneng teknologi ya kudu dipahami ning ora kudu terjun ke situ. Nggih leres, Oh, nggih. leres Bos. Kedah dipun saring, kedah dipun filter pun ingkang sae. Leres. Monggo. Monggo nembang Umi Monggo. Hafifah. Ayo, bawane sik. Emanipun Yayi Wasakrami Pama Turung Sun Hengkang Anggarawa Wangayung rerucit wae Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula Sinarawadi nggih Mas Dedi Wijonarko. Wah, saka Balong Jenawi. Dilonggarke rawuh kangen-kangenan karo awake dhewe. Ya, sugeng lenggah Mas. Nggih, Mbak. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresno senadyan mrung mung srana piranti Sing bener mbrung. Sik enten apa? Kok kaya kelebon orang-orang? Jenengan mau kok maklap kok langsung kesupen niku sing dieling-eling menapa? Lah mung srana wonten kula kami sosolen. Oh, kami sosol. Sing disosol sebelah pundi? Aduh.
Mboten sak kelingan kula terus to. Mung srana Nggih. piranti. Kula anu mawon, Pak. pripun? Baleni. Baleni. Lah, Baleni. cocok aku. Berarti baleni wit mangkat king pondokan nggih. Ora lah iki lho lah. Oke, ya. Nano kok kuwi. Nyunta tresno nadyan. Bu Kesi ampun guyu to. Oh, Mbak Kesi iki beda. Ora kok ya. Nadyan mung srana piranti. Gambar ayo. Piye ta? Aku tak pindah kene ketoke. Ketoke dhek ditelepon, ketoke handphone digetarok, Tir. Oh lah iya. Di miss call. Ngono. Gambarmu Aduh. Ini piye? Apa aku tak ngene piye? gambarmu uga Rong rambahan, yang kedua nanti digarap dangdut koplo. Wah iya. Ayo, yo entekno, Nduk. mendah baya yen sita urip lan Sra
terima kasih Umi Hafifah. Ah, jan miroso tenan ya, Mak. Seger. Ayo, Mas, tasih enten dur press nggih lembuan. Tasih wonten. Nah, niki ditelaske nggih lembuan terus kula lagu setunggal melih, lajeng mangke sambung goro-goro. Oh, Siap, nggih. Suwun, Bos. Nggih. Pertanyaannya, kuisnya monggo, Mas. Nggih, kuisnya adalah berpacu dalam Melodi. melodi. Anjir. Nah, kagem Bapak Ibu sedaya, untuk adik-adik juga, untuk semuanya. Bebas berarti? Bebas. Nanti cuman menebak judul lagunya apa dari musik yang dimainkan oleh Mas Romanggala. Ya. Wih, judulnya tak wae, Tir. Nggih, Ya. menawi kersa nyanyekke ya ora ketang. Sidik. Oh, sidik no monggo malah nggih. kleresan nggih. Monggo Mas Roma, musiknya Mas. Monggo, ampun niku tak mawon. Nika ibu-ibu nika. Monggo Bu, katuran mriki Bu. Nggih. Monggo, Monggo dipun Bude. pertandingan Niki, Bude. Monggo, nggih. Kena Monggo. kakang sepuh lek kuwi. Nggih, sih. Ingkang sanesipun monggo, saged monggo. Nggih, katuran pinara. Nggih. Masih. Monggo. Nggih. Monggo Bude, mriki Gampang-gampang Bude. wae, Nah, Monggo. Daripada Nggih. ngantuk dek wau teng Nah, teng pojokan nggih. mriko. Nggih. Kok nemplek teng tembok kula kinten cecak niku Ya. wau. Nggih. Monggo, kalih 3 pikantuk monggo. Oh, adik ya munggah lho, Tir. Dek Krisna. Oh, Dek Krisna, Lah, ini Dek Krisna. Dek Krisna, wis ora usah nebak langsung kayak hadiah wae. Iya, iya aja tetep harus melalui prosedur. Papa lho. mamae kok ya. Nggih, monggo katuran pinarak mriki. Nggih. Dek Krisna. Ah, oke Ibu. Nggih. Loh, lah, nggih. Wis jan. Dek Krisna kelas piro, Dek? Kelas tunggal SMP. Kelas Oke. 1 SMP. Lho. Geser mriki Bu. Nggih, monggo Monggo, katuran nggih, pinarak monggo. nggih. Nggih, Nggih, monggo mboten napa-napa. Nggih, mawon. Nggih. Nggih. Ini Ibu paring asma sinten, namanya siapa Bu? Bu Warniti. Ibu Warniti. Sing diraoske napa Bu? Tetap sehat Bu nggih. Menawi wonten. Kayak iklan radio malah. Lah nggih. Malah. Datanglah ke klinik Tongseng ya toh. Diraoske napa Bu? Tetap sehat terus Ibu nggih. Nggih. Amin. Pokoknya niku badhe tunjuk terus nggih sami tiga. Mungkin nek pun lepas ki ambak mungkin saged nggih. Kowe iki tabib apa-apa. Kok iki nang kene iki hadiah to. Nggih. Nek iki Dek Krisna selewati wae. Dek Krisna SMP, kalau nanti besar cita-citanya pengen jadi apa? Jadi manten. Jadi dokter. Jadi dokter. Wes, luar biasa tepuk kali tangan. ibu-ibu. Nggih. Wes cocok Amin. wae. Amin. Nggih, Dek Kita Krisna doakan kan semuanya. pengen jadi dokter. Sekarang pertanyaannya, kira-kira untuk ke depan kondisi politik di 2024 seperti apa, Dek? Mas, Baik. Baik. Pripun bos ya? kebangetan sik bocah takoni politik. Ya niku kok ngoten niku nggih. Yo liyane takone, Tir. Oke. Nggih. Dek Krisna artis favoritnya siapa? Artis favorit. Penyanyi kena. Nyanyi kok Anya jenengan. Geraldine. Juga jenengan. Siapa? Artis favorit penyanyi. Biasanya K-pop Oh, biasanya. K-pop, heeh. Apa? Sinten? Jim In apa Heeh. Apa tuh Kim In? apa Wak Im In? Iya. Oh, Rene. Rene, iya. Takoki sing gampang wae, Tir. Oke. Ya nggih pun wis. Ngono wae. Takok Wedi aku. ngono tok. Nggih, Aku wedi. Ibu, Nggih. nggih. Enggak, anu Dek Krisna. Nggih. Anu mohon maaf Dek, anu jenengan suka sama wayang apa karena wayangan ini memang amanah dari Simbah Kakung apa jenengan sendiri memang suka sama wayang? Sendiri suka sama wayang. Suka sama wayang? Iya. Luar biasa. Wih. Inilah kelibatan generasi milenial yang Nggih, jos nggih. ini seperti ini. Saya doakan semoga Mas Krisna besok benar-benar menjadi dokter yang hebat, Nggih. yang unggul, handal, dan selalu melayani masyarakat dengan kasih sayang. Amin. Rezekinya semakin lancar, Amin. sukses, Nggih. dan jangan lupa nanti kalau jadi dokter tetap nanggap wayang. Iya. Ya, nggih. Dalangipun? Nun, Dalangipun? dalange kula ning mboten ngangge bintang tamu. Wah. Wah, Iki bos, Tir, ya. wes. Wis kene repot ya Tir ya kene. Tir. Remuk iki nggih. Nggih. Pokoknya nek di Krisna dadi Mm-mm. dokter iku penake dokter hewan wae. Heeh. Ora perlu ngobrol karo pasiene. Bener Ki. Ngono, dadi ora perlu ngecek gejalane apa ora perlu. Ora perlu langsung cek suntik cek ngono. Kira-kira nek penyakite oke apa isih enek suwe tekak ngono wae. Ngawur. Ibu, Nji. Malah anarkis ora. Nji, kalian Ibu sinten Ibu paring asma? Ibu Wahyudi. Ya, nggih, Ibu Oh, Wahyudi. Wow, judul lagune napa, Bu? Nggih.
burung kakak tua, Ibu. Napa nggih nek ngene kakak tua to? Nggih. Nah, Widik Krisna napa? Burung kakak tua. Walah wis bener. Burung wis kakak bener. tua.